ana tulisin langit sing sini anakku sing dena dedong libuke nyesake dhewe jenengan yung iki mumpung ana kawektu kanggo istirahat jenengan leren Pak Berek iki sing paling bakulan sing paling utama ya nduk ayo barengan kowe ndak kanthi kadang kabeh ndak derekake mana kok pujo puji syukur kok ngaturake pujo puji syukur kanthi lafal alhamdulillahirabbil alamin nggih ngono mati karo nikmat paring Gusti sing awujud kesehatan lahir lan batin iki alhamdulillah nduk kowe lan aku bisa silaturahmi maneh lawan warga masyarakat desa Tegalombo Kecamatan Kauman ini kowe lan aku bisa sowan ana halaman bali desa Kauman kanthi wilujeng sekolah saka rubeda nggih amin Allahumma amin ya
kang sabanjure oleh-oleh selawat lan salam tetep diaturake tetep dibisungsungake marang sang mustikane jagat nggih Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanggo seperintis umat saka jaman pepetengan di jaman Ramadan lan sing tansah diarep syafaat lan pitulungane wiwit ing donya iki luwih-luwih besok syafaat lan pitulungane ana ing dina yaumil akhir mono ya Mas. Mula minangka tandha makabayake dhewe minangka dadi umat yo minangka tandha katresnane dhewe aturan Krisakanta lan para sesuk budaya kabeh sing rawuh iki mumpung sing rawuh akeh bebarengan ndak derake bengi mau selawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli muga-muga aklan kowe lan uga sutresna budaya begitu sing rawuh warga masyarakat Desa Tegalombo besok tansah pikantuk syafaat lan pitulungane Kanjeng Rasul. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Beniki kasembadan dengan tak dereke sowan ana halaman bali desa iki hajat lan niat saking warga masyarakat apa yo. Ora beda taun wingi-wingi nggih, padha kelawan taun wingi-wingi. Iki sesaji rutin tumrap Desa Tegalombo. Ngono, wayangan ana ing wanci bondo utawa bulan sama. Ngono. Iki rada tahun-tahun iki wis ana perubahan kecil yen wayangan ana halaman bali desa utawa ing pasar legi niki bodo matang dina atau bodo limang dina nggih. Miturut critane para sipil sepuh biyen iki malah bodo sedina iki wis rame-ramene bar salat iki menenge wayangan niki kan biyen. Alhamdulillah yo. Alhamdulillah Kulan aku sakanta nampa kapercayaan maneh lawan warga masyarakat Desa Tegalombo lan nampa kapercayaan saking segenap panitia ingkang dipun panyasani kadarku wedha kang Mas Samsul Ramadan. Ngono. Bengi paring kapercayaan aku lan kowe sakanta supaya nang limbo aluri kabudayan lestantun aku utawa lestarekake kabudayan tradisi ana ing Desa Tegalombo ini ngono. Ing panyuwun nduk muga-muga kanthi tradisi sing tetep dilestantunake iki tetep warga Desa Tegalombo mangke kabagyan kamulyan bisa wasangka sumber sakit ngono. Satemah kademangan Tegalombo iki dadi wewengkon kademangan sing tetep dening rahmating Gusti baladatun thayyibatun waradun ghafur. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Dari buniki sing nganggap hiburan itu mung Mbah Lurah dan panitia wae. Ora mung Mbah Lurah karo panitia wae. Nanging hiburan pada malam hari ini terwujud juga dari swadaya masyarakat dan semua dukungan dari semua masyarakat Allah Desa Tegalombo. Donatur-donatur dan pengusaha-pengusaha kabeh ning kuyung kompakane ora beda kaya sing didawake karo sore mau. Ngono wajan. Pantes kanggo contran maduladan ya. Ngono. Terus masyarakat ana Desa Tegalombo iki yang kuyung program-program pemerintah khususnya Desa Tegalombo ini wah pancen wajib warga masyarakat iki kudu mangkono. Aja dadi warga masyarakat sing membangkang. Ora Kuelangan sebagai warga masyarakat harus mendukung semua program pemerintah desa khususnya Tegalombo ini dan umumnya program pemerintah pusat ngomong ya iki marake untuk rame-rame ini program KDMD Koperasi Desa Merah Putih. Wah, kaya sing digawake Ibu Bapak Camat Pak Tony sore mau sakeh paling jauh lawan Madani Nduk. Ono. Wah, iki sing lagi viral sebenarnya di tahap pembangunan proses pembangunan di KDMD umpama Koperasi Desa Merah Putih. Oh, iya. Ono sing wis dadi barang
iya ono sing wis meh dadi bertujuan meningkatkan kesejahteraan petani, nelayan dan UMKM. Koperasi Merah Putih adalah program strategis yang bertujuan memberdayakan masyarakat desa dan kelurahan melalui usaha bersama. Juga program ini mendorong pemanfaatan potensi lokal secara maksimal ya, dengan membentuk struktur ekonomi yang dikelola oleh masyarakat dan untuk masyarakat. Ini orang itu sih dijawab ke Pak Camat sore kawan Bandura sore malam orang gambar dan itu di koperasi desa ini koperasi milik masyarakat bersama. Oh iya kan gue dimakan masyarakat. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sampai